Ing sing diantepi kanthi penteking rasa Kakang. Aku lho iki mati iki. Aku ngerti Kakang pancen manungsa dititahake kudu duweni kudu bisa lan kudu bisa kapitayani nanging kapitayan kuwi ora bakal nggih kurang komplit hilang Terus Kakang Brajadenta apa Yai? luput kuwi ora bisa padha siji lan sijine saperangan kapitayan kuwi beda-beda padha rebut bener anggone mangerteni manembah kuwi sing dadekake dedah sak papan kuwi Kakang. Elingo Kakang, aku lan kowe dadi warangka ing Pringgondani. Kami kuwi kekuatan Gatotkaca. Bali yang asal ajal mulane ro titik iki terus langsung waduh. Aduh Kakang Mas sampak nggih. Lah, kon nutupe ki mau ya kek. Aduh Kakang Mas. Engko teng terakhir mau lho tidak iringe anu. Brajadenta wacanan iki mau. Oh nggih. Ajal menawi mau. Brajadenta wacanan Mas. Nah gini. Kekuatan kang dilakoni. Kurang sat nata. Ora kudu kasat ing netra. Aku lan jeneng sira kudu nrepeki ajal mulanira dadi jaga kawibawan kawijengan Nek ngoten niku dodoke dek ngoten ken siap mburi. Dek. Bawahi Agung Pringgondani. Aduh, sampah.